Mangunake gending pelok pelagon simpang lima garing urung etok bareng lur kambang. Oh, truk. Aku ki mbok turu kepatihan ngri krungu lur kambang gregah tangi tengan kuwi. Weh apik. Ayo. Lur kambang kuwi gending cara kuno. Jineman cara kuno ning kepenak dirungokake. Diasare sing gender trampil mengko garapane modhe saiki wah tutukane cetok. Piyai ini bagus, ikete anyar, kelambine anyar. Linggone ngarep dhewe ning gender lemekak nganggo sikot. Udute gudan karep nganggo pipa balung kirek. Wah, juan mat banget. Ayo. Kuwi gender ayo. Mat banget. Kelingan wong Selantara simbah-simbah biyen, Truk, piye? Kae lho. Prambang oh saksen limo perjuang labu negara Prambang saksen telu perjuang kanti bersatu eleng lo eleng oh akhirnya kita bisa wae aku gawe cengkok mesti apik kok ayo ulur kambang kuwi pancen kepenak, penak banget. Bawa swara ya apik, buka gender ya kepenak. Nek buka gender piye? Ngono iki lho. Nek buka gender iki nganggo ditinting. Nong ning ning prung, dung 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 dung. Ting ning dung. Turung prung dit prung nat prung nat prung nit dot dit prung. Nat mrung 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 nat m
Gampangnya piye? Gampangnya ngono. Tek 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 tok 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 tik tok tik tok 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 tik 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 tok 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 kendangnya kompak ya ayo wis gawane kok ayo wah ambak kendang kuwi reng heeh tenan kuwi iso nirokke wong ngomong kok iya mah itu aku lho nek ora ngandel ben ora pas ning iso sak irip contone contone rungokno iki lho Pak Kerto mlaku-mlaku coba dirokno ora cocok piye mau Pak Kerto mlaku-mlaku kendang tok. Ayo. Loh, ya ra. Waduh. Nitik tangane ngono dirjine buntek-buntek ya. Heeh. Wis buntek tur lutuk-lutuk ya. Ha iya. Kukune mangko dawe-dawe iteng-iteng ya. Heeh. Ning nek kendang trampil, aya. Upama, upama piye? Kerta mlaku-mlaku keceblung-blumbang glagep-glagep wis anggere iso tenan kuwi wis sesuk paing kabeh nek nganggo ayo wis piye mau Pak Kerta mlaku-mlaku keceblung-blumbang glagep-glagep yo ayo kenapa mutar pora yah ya mesarung timo aku wis pokoke katok sarung stagen peng areng opo Kang Dalija Kang Dalija areng opo Kang Dalija tuku wedhus muni mbek anger iso tenan kuwi katok stagen sarung peng sepatu ming sisih peng
Kang Dalija tuku wedhus muni mbek. Loro jajal rungokno. Iso wae. To iso apa ora lumrah wae sing muni mbek sing wedok. Mbek. Le kompak. Mbek aku wis mbek kok, Pak. Ya apa ora. Tekle iki ana-ana wae ora. Wah, pancen kepenak tenan iki mau. Ulur kambang, ulur kambang. Ayo, nek pancen kuwi bocah baut, bocah pinter, genti kuwi sing apik. Wis, wis. Rungokno. Yo. Aku tak nyuwun paling bantuane kanca waranggana, ya iki ana pundutan aja lamis. Oh yo. Monggo dados.
Sikat mas saning Bathara. Eh mas, iki wong apa lu gumun banget aku? Ih gumun aku. Ditresnani kok tanpa menggal iki piye apa ngumunake banget. Kang Mas. Kang Mas. Weh. Apa diajeng cangak awu? Patu kok menika dos pundi mung tresnani karo wanita kok tanpa menggal iki dur piye apa ngumunake. Ih gumun aku. Wah. Kowe aja sing ora-ora wong ayu. Nek nyata kowe tresna karo pun Kakang, upamane aku lunga. Kula patosi Kang Mas. Upamane aku kuwi mau loro. Kula jampeni. Upama aku kuwi mati. Kula semua pecah Kang Mas. Wah, ayo tenan. Lah menawi Kang Mas kalian kula kados bundi lho. Nimbange kateskanmu wong ayu. Menawi kula kesah, tak goleki. Menawi kula sakit, tak tambani. Menawi kula pecah, golek meneh. Oh, menekat bae. Petruk ke nyuara wong wedok kaya luwes ora jamak. Liyane kuwi aku arep weruh kaya ngapa? Lho, rungono sing baku wong urip ki waras. Waras, waras. Arepo sugih dhewe nek ora waras. Contone bakong kae galo. Agek darah naik. Seru-seru ming sarwa bingung. Iya, moga-moga iso waras. Arep apa rungono iki? Yo, nyuwun diparingi lelagon jenengane jamu Jawa. Jamu Jawa. Jamu Jawa pelok meneh. Monggo Mas, nyuwun paring bantuanipun jamu Jawa. Dados. Dadi wong kok dosok nyepelake karo jamu Jawa. Anakmu sekolahke dimen dadi cah pinter. Perlune mengko iso ngerti ngono. Oh iya. Bab ramuan-ramuan jamu Jawa kuwi. Bagong tuntang menimbuh gayenge ana bagong saya gumeh iki. Ning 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 duh ning ning duh ning ning duh ning ning duh ning duh. Bocah kowe nganggo apa? Karmu piye, Gong? Lho, jare lomba. Waduh. Lomba, lomba. Festival sendratari.
entuk nomor po entuk ngaku wis kang omah wis turut dalan terus gandrung klono. Klono gandrung, heeh, klono gandrung anggere warung aku mandek entuk hadiah. Oh niat wong barang kuwi. Ora kowe nganggo apa kuwi? Dae candelok keri mau tanggo ngono. Ana-ana wae wer nduwer iki. Nembang sing apik. Agak ras seneng kok aku truk. Wong kene paetan ras seneng nembang ya ora apik. Monggo sing jeneng seni iki seneng. Seni iki rasa nek rasane ora seneng nembang ya ora apik. Boyong. Lha ora seneng iki sebab apa? Agak ngrasake awak wis menungso kok sruwa-sruwi sarwa kewuan. Ora ndi anak kepengin ndi anak. Nenek ku kayak anak ya susah. Tahun iki lho truk piye? Anakku sing gede le sekolah munggah, aku rumangsa seneng. Urung tutuk le bungah, le seneng wis susah meneh. Nalare apa? Ha kepiye golek sekolahan ragat meneh. Pancen wong tuwa kuwi duwe anak sing tanggung jawab. Anak-anak kudu wani nganakake. Ha ya ora mah itu nek ku kayak anak ya cilaka kok. Anakmu piro to? 6. Wit. 6. Wah, wis. Tatur warga tindake. Anak wis kebacut 6 apa liyane kon mateni? Sing wis kebacut ya wis syukur wis ora dadi apa. Ning diati-ati ngono. Sing barep le sekolah munggah. Sing nomor loro ya munggah aku ya seneng bareng rasake sing cilik ora munggah, ora tak plotot wetenge, Truk. Anggere sore kon sinau malah dolan. Delok TV. Tekan mangsane unggah-unggah ora munggah. Ha sebabe saking bodhone, ora kok Truk, bareng tak gagal ki sing kebangetan gurune. Ha piye to? Ora jajal tak takon Truk. TV ki sing apik gambare TV apa? Sing berwarna ki gambare apik. Lah sebabe apa anakku kaya rapote berwarna kok ora dunggahke? Wong oh, saking bodhone anakmu kuwi. Mula kowe duwe TV iki le nyetel ya nganggo angon tinon. Nek mangsane anakmu do sinau kok aja tok setel lho. Wong kowe ora mangsane sinau tok setel bungai. Lah anakmu ra munggah. Kebangetan banget kok. Wis. Anak enam ki pa bojomu rung kabeh pa wis demben wis tak sowanke bu bidan wis digawani material. Ngarani ora iso ngono kok. Gawani material dengkulmu kuwi ora. Aning wong ora cocok e, Truk. Nek ora cocok suntik kabeh ya ana. Awake malah saya kuru e. Darahe ora padha. Tukoke pil kabeh ya ana. Tukoke pil wo wong omah ki wong ora temuwe kok rek. Tukoke pil kabeh le nyalake sanggon-gon atotoli pitik. Pitikku do ora ngendhok. Bojoku meteng menyah. Wong nekat wae ora. Ning saiki wis tak cegah kok Truk. Nah lak ngono. Wis tak cegah wis aku nek bengi turun jaba. Wis ben modar ya ben. Nek ora ngono aku ora kapok-kapok e. Boyong. Nek ngono wis suwe kowe, agak telung dina. Telung dina kok dumuk-umuke ora. Dempen ki turun jaba. Heeh. Wis jan loro bengi ra iso-iso turu agrimis. Lemute ngruyuk aku. Sarung tanggo kemul ngisor dhuwur isis. Ku kemul dhuwur ngisor sembribit. Aku ora ceplak-ceplek nyebleki lemut. Wis jan loro bengi ra iso turu. Wangune adimu krungu Truk. Jero piye? Ngake cendhela. Mbok jero kene to, Pak. Ngono e. Kowe piye? Aku ya takon, selopo aku ya ngono. Oh, duwer. Kene mburine anake agemang. Enggak ngerik gladah tak pateni kowe lho. Nembang sing apik. Gamlane slendro. Oh, ya. Kok ndangdut ki njur len joget piye? Ngono, kendange sing nyuwara ndangdut len joget ngono, nek kendange ndang bokonge ngono. Oh, anek ndut ngono. Oh.
mura jenenging dangdut sebab njoget ngono karo ngono. Oh. Anek kendangin dangdang ngono-ngono. Dundut ngono-ngono. Takon wae utekle. Wong tuwa kene karo ndut seneng ra jamak. Monggo dados susana Kendro. Selincek-lincek ora. Wis. Kandhane wis kok. Tekle iki ora. Waduh. Jebul dangdut iki penake ra jamak. Joget meng ngono-ngone kok jan waduh, waduh rasane mah mati aku. Kuwi dangdut susana kuwi. Liyane dangdut susana arep nembang apa kowe? Wis rungono ya. Seneng-seneng ya seneng-seneng ning nganggo ngontinon tegese nganggo tepo slira karepe piye aja do ninggal kewajiban ngendi papan dianani sis kamling rungono pelok gamlane rondo kampung rondo kampung rondo kampung monggo dados. Thank you.
ronda ronda kampung aja wekat yo ayo kanca aja padha limbon sing tangkep kampunge aman nyonto atau turjono iki artine kirir sing padha turu artine kirir saiki artine pamenungsa kang ngono kuwi. Petro ya ngono wong tuwa nggo kentongan padake. Anakmu, Pak. Gayengke, gayengke dengkulmu kuwi. Nggo karepe dhewe ora. Loh, meneng ra. Meneng-meneng ya pen sirah padake kentongan. Angger tekan ta iki pancine gilir tuku-tuku-tuk, tuku-tuk-tuk. Mbok ya wis ngene, ngono-ngono sirahe dontranyak karo wong tuwa. Gugu karepe dhewe. Wah. Bocah ngrimune ana gamelan dombungae do kaul. Laren ora kowe? Anak apa kowe, ya? Anak apa kowe? Iki kowe karo aku nderek ndoro agek ngedeng-ngedengi prihatin. Teko kowe do gojek do geguyon. Nek nganti ndoro mengko duka, sapa sing isin? Sapa sing isin, ha? Kuku karepe dhewe. Bagong endi? Lah kuwi gelem burimu. Waduh. Bagong kowe keneng apa? Iya, wah, sandure jamu Jawa. Iya niki cara kendaraan under dhewe wis kocak kabeh. Muring-muring kok ngarep mburi ora karu-karuan. Ngopo kae mau? Wis lah, ya niku ora krasa. Wis, ora usah takon mau. Petro, apane? Ayo. Sowan daramu kae mengko nek nganti kemenungsan, luweh-luweh keweruan kabeh para kadang suto Kurawa. Daramu ora bakal suto pidanane ning malah tambah paukumane. Keparenge bapak, ayo diceraki. Mbok menawa mengko daramu arep paring dawuh apa-apa aja nganti gawe kagol. Sangu gending apa? Sing apik, sing apik. Gandeng daramu ge prihatin. Ewa semono dian pirang-pirang dina kurang dar kurang sare. Katon mencorong tejane mawa kekonang galo. Wah iya